sing dicaluk pancen kaya ngono kuwi. Iya. Yo, kae bintang tamune wis teko. Heeh. Sopo? Tejo. Mas Tejo. Wah, iya. Ayo jeneng bintang tamu ki nek main dobel-dobel no. Iya. Iki mau saka Klintong-Klintong Campursari ana ning Jogja TV rampung jam 10 terus mlayu rene. Aku ki jane dadi dalang ya pengen semeng iki main pindho ngono lho. Iya ya, Mak. Paling ora iki neng kono tekan Limbukan terus pindah kono dadi dite iki Temanja. Ha iya. Lah dadi dalang pisane ya ming pisan ngene iki kok ya, Mak. Iya. Wah, sugeng dalu Mas Tejo. Kemarin sampean bengi iki kok nggawa cah wedok. Iya. Iki dite gawan kula. Napa? Iki pesenane Pak Suradi. Oh, nggih, waduh, Pak Suradi iki ya pinter milih cewek. Iya. Niki tegese niku keremenan Pak Gon Budoyo. Nggih, leres-leres Mas Tejo monggo. Dari Tepang menika? Pripun? Dari Tepang? Ah, niku wis. Wong niku adik kelas kula SMKI kok. Lho tenane lho. Lah jenenge Rak Rini Widyastuti niku. Apal ta? Apal mbiyen rayu kaya ngonten niku, mbiyen iteng elik nika. Mboten ngler. Ya Allah, ya Allah. Kok sia-sia mbiyen ketok apa saiki ketok apa? Ora ketok mbiyen ki kowe ora ketok tenan, kowe nek ra tak senteri ra ketok kowe mbiyen. Nggih nuwun sewu nggih Mbak Cangi, Mbak Limbo. Pripun, Mas? Nek panjer ra genah kekancan utawi rumiyen meniko. Aning kancan piye yo padak kedemit ora ketok. Rumian mereka rak, Mbak Rini kalian Pak Dalang mereka rak, konco gen pasti naon ni mungkin kakak kelas, adik kelas. Iku adik kulo kelas ni. Pas diakui sendiri Pak Dalang nanti kau kamba, jenengan kimbian ireng. Saya ini dari Ayu Mencorong. Menurut kamu Pak Dalang kimbian dosa kita betul rak? Yo betul. Betul ni. Munio. Munio aku kimbian piye? Ah Munio kok menteleng? Aku arep pengen ngrungokke anu pendapatmu tentang aku. Biyen ya ora ketok. Saiki mentol. Mentol. Ya ngono to. Iki awake dhewe maturip derek banyare Pak Dalang. Iki sing kagungan panguwas gon panggung kene iki Pak Dalang sak rombongan. Iya. Kula nuwun Mbak Cangik, Mbak Limbo. Kula nuwun. Nggih, Mbak Mas Tejo. Nyuwun pangapunten karang iki mau ya kabeh dum gawe. Iya, wis ra apa-apa. Iki ning Yogya ya ge ana festival ketoprak. Nggih, Mbak. Dadi pokoke nguri-uri kabudayan. Senengan pentas apa? Mboten. Napa? Isin aku. Gawake tas. Wah, alah. Artis luar biasa kok gawake tas. Ayo warna-warna kok ya apa meng gawa tok. Oh, Maesi to tenan. Oh, ya syukur. Wong niku nek iso ora meratani. Wah, ya syukur. Porini mbiyen adik kelasmu po. Wah, tenan kok asli. Mbiyen jurusan tari, aku jurusan pedalangan. Iya. Wis ora kaya ngono kae. Yakin bareng saiki kaya saiki Malik Grimbyang apa-apa ki nanggris kondang ki wah ketok. Iya. Awake dipoles nganggring salon perawatan ngono. Dadilan resike. Heeh. Nek ngono jane ket mbiyen wis namatke aku kuwi. Tegese. Ameng kowe mbiyen ora krasa tak iri-iriki ra krasa kowe mbiyen. Ning malah bener ding. Ora dadi bojo dalang ki bener. Lapi. Lah nggo sinden ayu-ayu sakmene kok nyewang debok rak ya malah repot to. Nek kudune wong ngasta sakmenten kathah mbok dipersani siji-siji rak ya cetha. Tapi mau mersani debok kok kepiye ya to? Iya ya. Lha kowe ora ngerti kok. Pripun? Nadyan ming debok ning rak bayanganku iso werna-werna debok iki. Tegese. Lho ayo iso tak embake apa-apa to debok iki ora kok ming mligi debok. Iya, ning iso tak bayangke sing macem-macem kok ya. Salah setunggale pun sebataken saged. Mboten iso. Lho kepiye to iki? Wah jare warna-warna kok ora iso ki piye? Wadi mah. Iya. Ayo Mas Tejo panjenengan ngaturke menapa? Ingkang bagan menika Mbak Cangi, Najanto kala wau nggih wonten Ayan Rumiyin gandhengipun kontrak damelan kalian Jogja TV kalau siaran Rumiyin. Kula nggih pun matur kalian panitia, kula mengke rada kesusu Pak Suradi mboten napa-napa. Sing jelas ingkang bagan dulur-dulur panjatan mriki rangkul-langkung warga Bugel sak kiwa tengenipun menika pancen rasa tresnanipun kalian
budaya menika bisa diajungi jempol. Termasuk tresno kalian kula kalian Mbak Rini menika mbok dikepiye wae wayangan ada Mas Tejo dan Mbak Rini matur nuwun warga Bugel tepuk tangan bareng. Matur nuwun. Supaya dungane Tejo mung siji sing tepuk tangan semangat ikhlas tak dongake akeh rezekine. Sing ora tepuk tangan akeh anake. Ya, itu tidak termasuk rezeki. Menika kula pikantuk pesen ugi kalian bapak-bapak panitia, ibu-ibu panitia. Menika mangke nggenipun nyanyi kasuwun nyuwun diparilah kalian Pak Dalang mangke kasuwun ngadeg ngaten Pak. Mboten menapa-menapa. Panci dipun damelaken panggung menika. Ning kula menika remen lho nek kumpul panjenengan menika. Sebab e sindene kathah tur setunggal Pak Sino tuh punya ciri khas satu. Apa? Cirine setiap ngasto sinden menika mesti ana sing meteng. Begitu aja Mas Yono, begitu aja. Lo dikit nol sewu lo, ciri khas, termasuk ciri khasannya lo Pak Dalang menikah. Ciri khasnya Mas Yono ki, Nek Dalang. Nek sindian ki oke, terus mesti salah sisi kok nol sing meteng. Tidak ada tau, tidak sama ini, mesti ada lah. Ngaku lah ya, ngaku lah ya. Oh, aneh gak yor apa-apa tau. Nol dik, kutik rok lo gawe-gawe. Ini kan lebih meteng apa keluarga? Lebih bebet ki, berapa bulan? Ayo bojone kok kowe koyo bojone to werna-werna iki sing metenge karo sapa wonten lho meteng dhewe napa meteng karo bojone ya karo bojone kok ya wis ngono meteng kabeh kok meteng kabeh piye to lah aku takon metenge karo sapa karo bojone berarti bojone ya meteng iki sak sampean iki bagus kok pekak to lho iki sing bocah meteng iki meteng karo sapa karo bojone berarti meteng kabeh. Iki meteng ngono ya meteng. Tegese iki ana sing nyepon sori ngono. Ora ngono. Ah iya. Nggih, nderek bingah muga-muga menjadi ciri khas nuwun sewu, pinjang sak sabar menika babaran jenengan nggih. Nek ora mungkin. Sponsoran lumah. Matur nuwun Mbak Cangi. Monggo menika ugi ngaturaken gingepan nuwun kula pikantuk titipan panitia ucapan terima kasih kepada dinas atau instansi pemerintah yang turut membantu terselenggaranya acara Mertitiso Desa Bugel menika. Kaping kali pihak sponsor Bapak Haji Surati Panjatan, Bapak Winarto Panjatan. Oh, Bapak Winarno Panjatan, Bapak Agus Suyanto SE warga Bugel yang ada di Jakarta, juga Bapak Kuswadi Bojong, perusahaan sarana pertanian MKD DGW Trubus Sari Pojok Pasar Bendungan. Ugi Radio KR yang menyiarkan secara langsung pagelaran wayang kulit Dalu menika. Juga semua warga masyarakat Desa Bugel, satu harapan moga-moga tahun ngarep tarekane rasa oke-oke, acarane luwih rame tinimbang bengi iki. Tepuk tangan warga Bugel sedaya. Moga-moga barokah rezekine. Nggih Mbak Cangik, Mbak Libu. Amin. Matur nuwun. Monggo dipun bikak ati tembangan menapa? Ha nggih panjenengan kok ya, Mbak. Nggih. Kula kepengin makarya sareng-sareng kanca-kanca monggo gugur gunung langgung rumiyin. Nggih. Menika mujudaken paguyuban utawi kekompakan warga masyarakat Bugel nyawijining kawula kelawan Gusti. Pemerintahe ya iso ngrangkul masyarakate, masyarakate ya iso patuh lan nyengkuyung pembangunan ing desane. Awujud telagon gugur gunung. Dewarang gono monggo nyambut damel setunggal kali tiga setawan gangsal enam pitu walu. Sing walu nyambut gawe, sing meteng dahar sik rapopo ya. Angge ya, mesake iki bobot lho. Sake. Lho ora ide iki melu rene ya kok nembang kok kon mangan. Lho, menika nggih pun anu slantenipun. Nggih, kok meteng ki suarane malah apik. Napa nggih napa? Weh, disengkuyung karo bayi sing nang jero kuwi. Mbok bocah iki ayo Bu, terus Bu, semangat Bu. Oh, dadi nyogroki ngoten. Disunduli ya. Nggih. Ayo diatur kacang-kacang monggo, kacang-kacang gugur gunung. Diatur gugur gunung. Dados. Katur sedaya panitia, ugi warga masyarakat Bugel sedaya, minangka perwoko gugur gunung katur panjenengan sedaya. Yo lur, yo bangun desane yo. Ayo panca kene kene gugur gunung tandang kawe. Sayo rukun bebarengan rokan jane lilo lan legowo kanggo
mulyane negara siloro papat maju papat papat diulang ulang ake mesti enggal lambunge kula bis kontol baris kula bis kontol baris kula bis kontol baris kula bis kontol baris. Bebarengan ro kancane lila lan legowo kanggo mulyane negara loro papat maju papat papat diulang-ulang ake masih enggal rampunge kula pis kontol baris kula pis kontol baris lopes kontol baris lopes kontol baris makaten Mbak Cangik kula nyuwun dipailah ngatek nggih nggih gandeng Mbak Rini itu yo terkenal pemain ketoprak pemain pangkur jinggleng dasare kewes luwes kula nyuwun asmarandana kula barang nggih cong nggih karo ben Mbak Rini ngadeg diajeng niki dicekel tan loro amung sawiji wong ayu iki ngadeg werekoso ya to. Ya. Rino wengi tansah Kang Mas. Diajeng garawane wong sak lapangan wong.
Nek ngono kuwi jenenge ya ora tresno, ora sah ngalem nek ngono kuwi. Lah kepiye to kepiye? Kok njur dipadakke wong wedok sak sen loro. Tembunge pun kakek ngono ora bener wong aku. Aku ora kepenak ning kuping. Diajeng. Kok garwane wong sak lapangan ki njur karepe apa? Kosek to, ora sah nyente-nyente dhisik to. Biasa dipidhangetke diajeng. Akeh umpamane ndek bojo loro wae ora iso ngletak leng ladeni kok dadi wong sak lapangan. Kosek to ora nyente-nyente dhisik to. Lho mangkel to aku. Kuwi jane iki arep omong ora wedi. Jane arep omong wedi. Mergane nek anu Mas Tejo muni diajeng. Diajeng garwaning pun kakang ngono kuwi. Ora wani. Ta wani engko nek kon rabeni, dhek apa wani rabi dhek. Mboten lek ngoten. Tegese kira ana-ana tegese, ana tegese. Tegese piye? Diajeng. Apa? Diajeng garane wong sak lapangan. Mah. Tegese iki kulino nyindeni bal-balan lho. Kira empan go papan ta? Ayo, kenapa? Aku tak takon ngomong soal babalan. Kenapa bal-balan kayak kok waktunya mesti 45 menit? Lah mergane ngapa? Iya. Awang wis ana aturane kok. Ya wis aturane saka sapa? Kenapa kok waktu bal-balan kuwi mesti 45 menit? Lah ya aturane nek bal-balan ki 45 menit. Kleru, kleru. Kleru. Pemain bal-balan ki wong pira? 11. 11. Sak grup ki 11. Sak grup ki 11. Ya toh? Terus nek rong tim berarti Rolikur. Rolikur. Nah, Rolikur. Rolikur. Rolikur kuwi wong siji wis nggawa bal dhewe-dhewe loro cacahe. Heh. Dadi 44. Lah ngrebutke bal siji ke dadi 45. Lah ora cocok nonton bal-balan. Bal-balan ki sak menoke iki bale ming siji ya. Sing kandha sapa wis ngerti? Aku wong sakmene iki ngerti kabeh. Nggih to, Pak? Bale pinten, Pak? Iya ngawir iya ana sing bengok telu kae lho. Oh lah kok ora nyambung. Kula nuwun sik para penonton. Di live kan radio juga, radio KR radio. KR. Heeh. Nuwun Bapak Ibu. Kula nuwun Bapak Ibu. Bapak-bapak panitia. Bapak-bapak panitia. Bapak calon DPR. Bapak kita. Calon DPR. Pak sapa ngerti rasmane? Pak Belas. Oh diundang rene kok bangetan ra ngerti lho. Moco to, moco to. Ya Allah. Sampeyan fraksi PDIP. Asmane sapa? Waduh ketakon. Nek ngerti ra iki? Lah ya aku ki ra ngerti takon yo, Mas. Asmane sapa? Nek teko iki sing rada mruput ben ngerti. Dualah. Pengerti ra? Rumangsane aku kile telat ra yo ngenteni DNA-ne. Ngerti ra kowe iki? Asmane sapa? Sinten, Pak? Bene ora ngerti yo. Nek tekan sing rawuh dhisik yo. Asmane, Pak. Iyo yo kur padha dadak maca ning ngono kuwi aku yo duwe tulisane kok. Iki yo tak goleki yo ora ana iki. Wonten menika lho ingkang wonten ngandhap menika lho. Endi? Iso maca ora to? Bapak Edi Priyono. Edi Priyono SIP. Pirsa artine SIP kepanjangan saking menapa? Sip. Kok sip kepiye to? Lho SIP kok sarjana lho titel, title. Title. Titel SIP itu titel SIP sarjana ilmu pemerintahan bisa atau ilmu apa bisa sekarang tuh sarjana kini neko-neko ya kaya Mas Geter tuh SN sarjana seni Pak Galang yo SN sarjana seni SSN oh SSN nah. Aku iki SPD sampean ki SPD ki apa sarjana penuh dosa ya percaya aku. Tenang kok, tenang kok. Nek nek saumpama kaya Pak Dalang iku ora SSN, kemudian janjane SAG biyen iki. Sarjana agama. Ngawur. SAG sarjana alam gaib lho biyen. Oh, dhek urung dadi dalang bareng sak Ismane Kung Ujo. Dadi Pak Dalang iki dadi wis pokoke ya ngono kuwi lah. Kanane sarjana seni diketokke. Nuwun Pak Sange. Nggih. Iya ya, ora apa-apa wis. Pripun to? Aku tok lokke kaya mbiyen ki mbiyen mbok ngelokke aku mbiyen arep dadi demit ngono wae rasah. Mboten, sarjanane niku lho. Aku sarjana alam gaib ki alame memedi. Lho tegese niku yang mengamati tentang itu lho, tentang kegaib-gaiban niku lho. Maksudnya aku calon paranormal ngono piye? Mboten, juru kunci gitu. Oh. Gale. Ah juru kunci aku jelek wong kowe ora mati-mati kok. Lho rakyat ta iki wis sepaki kulo iku janjane. Monggo sing tak anteni kowe. Kulo niku janjane ajeng mati ning kulo iki ngentoni jenengan ya ajak barengan ya karep kulo. Wah ora aku isih suwe aku.
Monggo nek barengan mawon. Moh, kono ki dalang wis akeh. Pak Digi Totoyan, Pak Timbul, kono wis ana. Kono isih rungon sing ngancani mantos ki sing goleki kowe. Mboten lho, ngaten lho. Nek kula mengke mati sing neruske mantos tak mboten enten. Ngoten lho. Nek penerus jenengan kathah. Ana ning dorong apik kok iki kok. Iku ana calon demit kok ngeyel to iki. Kene dunek kedemit nesu andekno aku mau yo ngonek ke aku. Penggalih ombong yo ngono kae ora nesu ora terus kene kula nuwun. Nggih. Kula nuwun. Nek tak pikir awake dhewe iki kaya ledhek munyuk yo. Kok iso? Ha iki dirubung semene iki. Yo kok ledhek munyuk to? Ledhek munyuk. Heeh. Woi, aku ledheke. Pak Suradi nuwun sewu iki aku nganggo munyuk barang wis rasake rasa gagas kuwi iki kuwi aku tiba elek dhewe mesti yakin lha kok saged ledheke kae munyuke kowe asune aku mesti to awis ngaku ora kok ngono kuwi to ora kok ayo rasa nesu ayo wong ki nek ning panggung sak boyo mukti sak boyo pati nek ledhek munyuk kok ledheke kok aku munyuke lha ya ora apa-apa wong saiki munyuk bagus akeh kok tapi nek sing jenenge kompak ku ya nek kewan-kewan kabeh nek wowoan-wowoan kabeh, kembang-kembang kabeh jenenge sehidup semati, padha-padha oh, no. Nek misale kembang ya kowe iki kembang mawar. Lha iya. Kembang melati. Cetak padha. Saumpama kadalang iki. Aku kembang apa? Kembang apa, Fe? Ya kae teman. Sopo kembang telekan kuwi mau? Kembang bangah. Dadi ngono-ngono kuwi lho. Nek misale ular jaran ya to, aku lere kae. Aku andonge. Ayo. Kowe jarane ra ya padha to. Kawur kirek misale aku lere ya to. Ayo, ora usah ngunekke aku, dalange wis ngaku. Dibuka lagune. Iki menyesuaikan kanca-kanca pradonga ingkang pun paringi nami menapa Mbak Cange? Margo Laras. Margo Laras. Margo iki oh Margo Laras. Wargo iki kanca. Wargoe kanca. Kanca Laras iki wis sak wis ana tembunge Laras dhewe. Nek sampe Margo Laras, Margo iki dalan. Terus Laras iki apik. Dadi ne dalan sejo. Nggih. Sekedhap kula nyuwun wektal nggih. Nggih. Panjenengan mboten prisa to? Mboten. Pak Edi Priyono calon caleg DPRD Kabupaten Kulon. Nggih. Niku pemain ketoprak. Oh. Niku iso ngetoprak mbok cobi dipasangke ro, Mbak. Diaturi tidak rene. Diaturin tidak maju dan dekat dengan pemirsa okay. Dengan para penonton ben, dasarnya bintang tamunya ya pemain ketoprak menikah aduh mas repeki cok mangga cok tanya nih pun tepuk tangan mangga Pak Edi Priyono mangga ya biar semakin dekat dengan para penonton Pak Edi mangga santai kemauan Pak mboten sapa kewo Pak. Tuk ayo, iki dedek piadeke panjenengan iki wis keok. Pak Edi saged mandhap panggung. Mboten. Kula kersane aku iso kipate ngono lha nek ngene. Mboten, kula manut Pak Seno mawon. Manut Pak Seno kula mboten jago pate. Pak mriki Pak. Jago dewan mawon kula. Nggih, monggo. Pak mriki Pak, nanti mancing Pak tengah Pak. Tengah mboten blekok, monggo mriki. Mboten tiyang setri ten wingking nggih. Hah? Mriki mawon. Oh, termasuk kok wedi wong wedok iki. Jenengan iki lek ndi kok ya kleru. Niki niku mboten kok wedi tapi menjaga kebersamaan dalam keluarga, menghormati wanita atau perempuan dihargai dan dihormati. Tepuk tangan dong buat anak kita. Begitu. Nggih. Okay. Arep tata wanita. Heeh. Oh. Ning sesuk nek wis maju, ya, kuwi wedokane ya akeh. Ya jangan begitu. Tegese sing ning kiwa tengene kuwi lho Mas. Dadi nek ming cedhak ngene iki ki ora apa-apa, ngono. Ora apa-apa, nggih ta, Pak? Nek nyerak ngene ora apa-apa. Lah iso ora nyekeli lan sebagainya ya.
ini perkenalkan untuk menjunjung harkat martabat kaum wanita seperti yang dikaki Pak calon DPR kita, Pak Mbak Rini menego, alhamdulillah Mbak Cange, Mbak Limbo, pulau cowok sipir soal sekalian nembe kemauan menego ikut gabung di paguyuban Germo. Mbak Rini menego. Ini omong sing apik Mas Dedi. Sampeyan ki ora sembrono lho. Lho pripun to? Kok Germo ki? Kok Germo ki njur nendi wong parangku semua bar diresiki kok. Jenengan ki ampun ngene lho. Konotasinya, konotasinya mengartikannya tuh jangan yang negatif dulu dong. Germo tuh ada artinya. Kok dadi kono ngerti nek parangku semua bar garukan? Lah wong melu wingi. Yo kok sih toh, kulo ki mboten saru pengingkan lenggah para pepundhen sepuh, perangkat desa, nah, perangkat dusun, instansi lenggah, masa aku saru? Lah kuwi ndadak mancing-mancing. Radio kok saru, Germo tuh ada artinya. Tegese apa? Mbak Rini menika ikut di pergerakan Germo tuh gerakan apa itu sih? Anti moral. Jadi gerakan reformasi moral. Sing moral yang tidak baik, tidak baik, Mbak Rini ikut memperjuangkan dan memberantas. Contoh nih, penyanyi sing kudele ketok, Mbak Rini memberikan contoh kudele ketutupan. Gerakan reformasi moral, penyanyi sing ngene kudele ketok ngeler pupu di depan para sesepuh begini kurang pas. Tapi yang kudel tertutup aja malah mendrek. Putel terkutuk dan lain sebagainya, inilah dinakan Germo, gerakan reformasi moral. Ojo nyambung parang kusumo ya. Iya singkatannya ojo kuwi to ya. Apa ya? Nek Germo ki piyai semene ki mesti digira wong sing rapik. Nah. Nek masalah putel ya gerdel ngono wae. Gerdel. Gerdel ki gerakan. Gerakan putel ngono. Kok malah gerakan putel. Gerdel iku ana artine. Apa? Gerakan ngeler putel. Ya toh dadine kok malah dadi ngrembug udel ta? Iya, Ding. Monggo, Pak. Kayak Pak Edi itu. Monggo Pak Edi. Salah satu seniman ketoprak juga. Nah, Mas Tejo, saiki coba nek jenengan sik gandrung Mbak Rini we, piyai wis akeh sing priso. Jenengan yo wis ning TV yo wis. Sakniki Pak Edi sing gandrung Mbak Rini. Nggih. Nganggo sinom yo kena. Siap sinom mawon sing gampang sinom. Kalian saderengipun Pak Edi gandrung Mbak Rini pengumuman. Nuwun sewu peso-peso tali nopo rapian nopo kira-kira sing berkaitan berbahaya tolong disingkirkan saking Bu calon DPR kita ya. Nuwun sewu Ibu ingkang pundi? Lenggahipun wonten pundi Pak? Yang mana? Ten ngandhap pintu niku. Oh sing anu pake anu kerudung putih? Nggih, pokoke sing ayu. Oh sing pink. Ingkang nuwun sewu Dek Rini kuwi nang kene. Sampai nyaket Ibu. Pun riki mawon panjenengan. Kula amane Pak. Penjenengan iki Pak Edi. Napa, Pak? Nek panjenengan cedhak kono ya Pak Edi dadi gembro bios. Mboten kula aja nyerak mriku mengke nek saya ibu semaput rak wonten mriku. Nggih. Mboten kuyon mawon, Monggo Pak Edi. Wonten ing dalu menika kita ngaturaken geng panuwun ingkang tatpa umpami dhateng panjenengan Ki Seno Nugroho. Nggih, Pak. Kalian Mbak Rini adalah kanca-kanca pratangga sedaya lan linangkung ugi dhateng panjenengan Pak Tejo Wiharso Bapak Wakil Bupati. Kaping tiga Pak Tejo. Pak Tejo. Mas. Mireng mboten Pak Tejo. Pak Tejo Wakil Bupati Lenggah. Nggih Pak, tepangku kula nggih Wakil Bupati, Pak. Nggih. Nggih, tepang. Lho podo Tejone. Bupati ngendi? Lho, urung paham to kowe. Nggih Pak, Bupati Blambangan, Pak. Kon ketoprak niku. Matur sanget awit kerawanipun lan estu wonten ing dalu menika mujudaken malam ingkang nggih. Ngremenaken tumrap sedaya warga karena wonten titiwan menika sampun kaleksanan gelar pasugatan ringgit pacucal kagem puncak acara bersih desa lan perlu kita aturaken bilih wonten ing Google kala wau saking konjo-konjo panitia sampun ngaturaken bilih wonten ing Google kathah sanget adat istiadat tapi adat tradisi nggih mapinten-pinten pedukuhan kagungan piyambak-piyambak namung kleres wonten ing titi wayu menika saged dipun gelar kanthi dados tunggal wonten ing Bali Desa Bugel nggih karena wonten ing Bugel perlu kawuningan Ki Seno bilih dumadosipun Desa Bugel wiwit alas ngangrangan menika wonten ing tlatah pesisir sak menika kasebat pedukuhan Bugel
lajeng wonten ing pedukuhan tiga sekawan menika kesebat pedukuhan gelaran rumiyin Wirawa-rawa nggih menika ingkang bugel alas ngangeran ingkang nyepui penyanipun Kiai Trojoyo lajeng wonten ing pedukuhan tiga lan sekawan menika Kiai Sabuk Janur wonten ing telatah Mberan saking Mberan Klepusari nggabyakan mbok waru lan sanesipun menika Kiai Daruno lan setiap bulan suro menika ngawontenaken suran tradisi adat suran. Oh, mayangan mboten, Pak? Nembe menika, Pak. Oh, nggih, mungkin nembe menika lancar. Kula menawi menika mangke bayaranipun nggih sampun nyekapi benjang badhe gelar malih insyaallah nggih. Alhamdulillah. Kanten nenggo mangke Pak Suradi mugi-mugi nggih. Tansah pinaringan sehat lan wonten ing dalem menika estu nyuwun pambiyantu panjurung donga pamuji dhateng sedaya warga masyarakat khususipun wonten ing wilayah Panjatan Wates lan Temon estu ngendikanipun Pak Tejo kalian Ki Seno Nugroho wonten ing taun ingkang badhe dhateng kita nderek majeng nyalek kanthi mekaten nyuwun pambiyantunipun donga pamuji telah dukunganipun supados sak mangke punapa ingkang saged kita rasaken sak dangunipun kula nderekaken leh pemerintahan wonten ing Bugel menika mangke saged kita sambungaken kalian programipun Bapak Bupati telah Bapak Wakil Bupati sehingga sak mangke anggen kita nderek mewarnai kebijakan wonten ing Lumrogo saged sambung ing apetipun kebetahan warga kalian kebijakan wonten ing Kabupaten Kulon Progo wonten ing dalu mriku estu maturun sanget dhateng sedaya pihak ingkang sampun nyengkuyung pagelaran wonten ing dalu menika kaping kalihipun kisina mila kula ngaturi panjenengan Pak Tejo kalian Mbak Rini menika kula kepengin ngaji kados menapa pementasan wayang ingkang sae lan tembang ingkang sae terus wonten ing dalu menika kula dereng siap nyekar namung benjang sak purnanipun anggenipun ngasta dalang Pak Seno mangke kula insyaallah gandrung Mbak Rini siap. Oke, mboten napa-napa. Ning tesih wonten siji manyuwun kula, Pak. Nggih, dos pundi. Nah, kanthi panjenengan mboten buruk kersa nyekar. Nggih. Panjenengan mangendika cara ketoprak wae. Ngendika sithik wae upamane kaya diajeng garwaning pun Kakang. Ngaten. Aku tak krungu kaya ngapa suarane calon. Lah biasanipun kula menika gerasak e. Wong mboten napa-napa niki digerasak nggih gelem kok niki. Neng gak bener. Kok ya lengen di kaki sih bener lu. Neng sih ngerasa yo gelem pun lu. Orang apa apa uang ki karek kebutuhan. Nek kalau kalian mbak ini badan gerasa neng jan gresek gresek. Bawa terlalu apa pak? Mung sedikit mawon men podo sepatu sami preso penjernihan ini. Berapa nama penjernihan gitu kan? Nih tu anu diajeng. Garman ini pun kakang lo. Kalimat opo membahas apa? Tendengan kan ketoprak seniman ketoprak mesti ini pun. Sawangan galuh. Upamane ngaten nih galuh. Galo, sawangan nono kewan sing brungkang brengkeng ning ngarepmu kuwi. Upamane ngoten. Nang kewan kok nganggo. Ya dipun Kakang wong ayu. Wah. Wangsulan rin. Oh, wangsulan. Ah iya nomen ketok kaya drama. Aku lagi nek ora cedak ya ora marah. Ayo cedak ora apa-apa dicekel ora apa-apa. Cekel nggih. Cekel cek ngono. Kuwi wis lulut kok kuwi. Nggak padak kayak apa? Buatan kalau Rian lahirnya nggak bagus loh Pak Seno. Oh nggak? Rian keluarin itu kan kandungan kan dos Mas Tejo yang bareng lahir kan terang bawa keluar kosong nggak matunya elak ngerti nih. Sampai ini pinter lu malah ini. Sesok nganu mawon nyalek saking partai pelawak mawon. Ayo. Dipun wangsuli. Wangsuli Pak. Diajeng karwan mun Kakang wong ayu. Iku sik tak takon nek swara ngoten niku Bambangan apa Ratu kok diajeng karwaning mun Kakang wong ayu. Kula niku pun kebajot elek niku wau. Wow. Suarane dialuske Pak, sing mresak sing midhangetke teng KR Radio KR niku. Wah, iki caleke mesti bagus iki. Piye? Caleke nom bagus. Mergane parani bareng tekan ngene. Wow. Guyon ngono lho. Kulo niku seneng guyon, Pak, nggih. Mboten napa-napa. Monggo, Pak. Nggih. Panjenengan pin mawon. Lho. Mangke ndak dikira mboten sesuai kalih foto nek plus foto. Wis kowe marahi rin, kowe marahi. Okay. Napa? Kang Mas. Piye? Kang Mas. Sing ngomong aku kok piye?
panjenengan ki piye to? Kok dadi ora iso mbedakke swara wedok karo swara lanang lho. Kok malah naksir aku sajake. Mangga. Panjenengan niku ya nyun sewu, mresani mriki kok ya. Kula niku nek pagut netra kalian panjenengan kuatir. Kuatir pripun? Nek panjenengan katut kula. Weh. Nek kula katut panjenengan mboten masalah. Ah, panjenengan nyatane dicedhaki. Mboten niaten lho, Mas. Wedi karo ibu wonten kok. Kula katut panjenengan iki mesti kurusan nek sampean katut kula mesti ora kurusan. Napa oh, nggih? Ya beliau ketoprak ya ta. Napa anggere suwe-suwe saya terak ya sanding lawang rak. Iya. Ya, kembun, Mbak Rini. Sampun ngaten mawon. Mangke kok ya. Wah, dereng sida. Malah ora ono 3 menit, Pak. Pun ben ben Mbak Rini marahi sik. Ayo, Mbak. Kang Mas. Nek swara ketoprak sing bener pripun niki, Pak Seno? Pun sak. Mboten nonton sing bener, mboten nonton sing luput, sak uni-unine. Sak uni-uni sampean pokoke dianggep radione sing bosok ngoten mawon. Nun sewu panjenengan baleni Mbak Rini. Kang Mas. Duh, kurang cetha. Kurang cetha. Dasare ketopraké ya gleleng iki. Ono wis cethane kok sing penonton weruh kok sing ketoprak kok urung cetha jare. Nek yo wis mulai madik-madik saja. Kang Mas. Opo diajak? Swara kula niku. Endi? Panjenengan menika kados pundi to Kang Mas? Ora kepiye-kepiye kok maju. Kang Mas, opo diajak? Ngopo to kowe iki? Mulane kok dungkluk wae. Kowe kok yo ngerti to? Yo ngerti ya. Yo. Memakili bapakku kok. Ya ora. Arek aku kono ana. Nek wong tresna ki ora nganggo wakil-wakilan. Mbuh kaya ngapa wujude ya tetep ditresnani. Arep elek dikaya ngapa ya tetep bagus dhewe ngono. Ora ngono. Monggo pun wangsuli. Ketoke sing wedok pun mboten betah menika monggo. Monggo to Kang Mas? Monggo pun rapi monggo. Apa padake panganan. Mboten iki sing lek ketoprakan menika lho. Inje monggo to penjaran menika ya suwe banget kula menika ya selak ngampet. Wah, monggo selalu bong laler do menika monggo. Estunipun lono pengin matur namung nggih. Napa nggih? Sedaya ingin badhe kita aturaken telas Pak Dalang. Oh, nggih mboten napa-napa Pak sampun. Sampun cekap mboten napa-napa. Napa ngersaki gorok kayu monggo? Iku kok merna-merna lho. Sampun ngaten mawon. Nggih, Pak. Matur nuwun. Nggih, Pak. Mbok mangke to. Mangke ki mawon. Mangke to. Sampunipun limbuhan kula kepengin foto. Pedulian ki Facebook, tapi enggak apa-apa. Nek bapak ora kersa ngetoprak dalu menika, wau bapak ngendika bilih kapan-kapan kepengin ngaturaken tetembangan sesarengan Pak Seno Nugroho, Mbak Rini, Mas Tejo dan para Mantu Pradongo berarti ada harapannya. Insya Allah nyuwun donga pangestunipun panjenenganipun sedaya warga masyarakat kita doakan bersama-sama dan kita bantu dengan sepenuh hati untuk menjadi wakil rakyat kita di partai yang apa? PDI Perjuangan. PDI Perjuangan. Semoga nomor besok Pak. Nek menang nomor sekawan sih, Pak. Insya Allah Gusti paring ridho awake dhewe iso kelimbut tangik wonten mereka nggih Pak. Nggih. Ya tepuk tangan dong buat Pak Edi. Amin Allahumma amin. Amin. Matur nuwun. Matur nuwun Pak Edi. Nggih, ngaten kemawon. Nggih, Ibu tentrem alhamdulillah rasito gandrung. Mas serpek Mas. Pak serpek riyen tak menawa ada permien. Eh halo. Pak Edi, Pak Edi. Dipun wangsuli. Mriki melek. Dereng digameli. Wong ketoprak iki munggah medhun yo ketapun gameli. Nek kula niku adat nek mlebu metu dititiri. Ngerti ora dititiri? Dititiri ngopo? Kentong titir kae lho. Walah lha menapa trah maling. Lah momong muka lu ngomong tua tegesnya dititiri ini keamanan mengingatkan pada warga kan Ruben ngasih tau kepala desa iya matur nuwun sangat serpeknya cowok banyaknya pun beliau Pak Edi kemarin lenggah malih berikan plus tepuk tangan yang berat warga Mbukel dan Pak Edi calon DPR kita dari fraksi PDIP Perjuangan. Matur nuwun, matur nuwun. La la.
Ngatos-atos, J. Ngatos-atos, J, Kang Mas. Yo yo diajeng. Tak tompo donga pangestumu. Kangenku tanpa upama. Sing gandrung bature. Lah wong ora gelem. Yo mau ora nek wong telu kan sing role Pak Edi, role wedok Mbak Rini kan dapukmu batur. Ya gedagelan kae. Lho kula dados batur mboten napa-napa, kula batur panjenengan ngabdi. Apa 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 batur kan tegese? Apa? Batur ngembat pitutur. Lho tukang ngembat pitutur. Nek abdi? Ngabdi. Yen mangap kok ya memedi. Dadi beda ya? Beda. Wis ben. Tak apa. Nggih, nun sewu ngersakken es batu mboten Mbak Sani. Kok ya luwes temen ta? Seniman kondang kok nggawani tromos. Loh, niki rak kula ki mbantu panitia to. Monggo ngersakken jog mboten. Ya wis nggo ajar apa-apa. Sune mbok menawa wis ra ono campur sari dodol-dodol es kan wangen. Kula sesuk nek dodol ajeng tengene jenengan. Kangenku tak. Monggo aku ya dodol dadi mangkat bareng. Ya. Mong sliramu kang dadi telenge ati. Wes lawas anggonku nunggu. Ngelingono rikolo dina kepungkur. Sliramu nate ngendika tresno lahir terus sing batin. Pitung sasi lawase gonku ngenteni mung sliramu wong bagus. Ya ya lele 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 diatur ke kata.
kadang-kadang bukil kabeh wae. Sedonga taun karep ben panene sang sami. Amin. Allahumma amin. Iki para pamirsa ingkang lumantar radio KR dari Jakarta, wonten mriki kemawon sugeng monggo. Temtunipun panen rezeki ingkang barokah. Amin. Allahumma amin. Monggo wonten amrutan lewat panjenengan Mbak menawi kok SMS kula. Niki wau Mbak Rini rada anu Mas Tejo rada kurang ajar rene oleh nyanyi. Lah pripun? Ora krasa apa Rin? Ngendi to Mas? Kok Mas kangen wong kangen ngene-ngene rasane terus deh rindu-rindu wong ayu kusine biru tuna engko ngono. Ora kok. Lah kok aku mau kowe ra krungu kok mingan. Ngono apa? Ketoke iya. Kowe ra krungu kok. Ora krungu aku. Ora kok sik mit sawu iki sing bosok iki kupinge. Dalange apa kuping? Ya kowe nek dalange cetho no sewu. Pak Dalang sugeng dalu. Pripun sugeng dalu? Pripun rawuh jam pinten? Jam 8 wau. Jam 8 nggih. Sampun dahar? Sampun. Jam 8 sampun kepanggih panitia? Sampun. Lho cetro kok Mbak Rini? Piye-piye Mas? Piye kabar? Apik Mas. Nek kene karo sapa? Aku mau mangkat dhewe Mas. Hah? Ya kita konfirm cetro ora pas dek nek Pak Dalang? Nun. Sampe sehat? Sehat. Lah jam pinten? Jam 8. Pun kepanggih panitia? Sampun. Mbak Rini? Piye-piye Mas? Pun kepanggih panitia? Aku mau urung Mas. Sudah. Uwes Mas. Hah? Hah? Ya kita arep ayu wong budek iki janjane. Oh, mesake. Kok kebangetan banget lho. Lho, sik to. Apa kleru aku iki? Lah wong cetha, Mas Tejo. Nggih. Kowe mau rene jam pira, Mas? Kemawon 10:30 dugi mriki. Karo sapa, Mas? Iki kali garwane panjenengan. Njur lehmu mrene wis ketemu panitia kabeh. Sampun mangke Pak Haji Suradi. Halo. Langsung lenggah mriko. Halo. Kepangge wakil Pak Bupati menika. Nggih. Kepiye ta? Aku ngaku ra takon meng aku kok ngercet to ndrem mimil. Lho tegese kuping lancang iki ngene iki. Ya monggo to, petikir aku iki kurang pas jeneng pinter iki ngene iki aku tak takon. Nek kucing karo asu nek di sekolahke cepet pinter ndi? Ayo kucing. Oh berarti tau sekolah bareng asu kowe. Kok ngerti nek asu bodho. Tejo kok dituruti. Ketoke wong dhewe dhewe sing sekolahe karo asu kok malah marani kancane. Ayo kok dadi ngerti basane. Lho ngene to, Pak Dera ngendiko aku sekolah karo asu wis ngerti gurune urung? Gurune? Pak Salaman, Pak. Aku tuh anggap guru asu. Kayak iki wis ngerti ana tidak
Sak blegong-blegong iki golek dalan dhewe nika iki. Mas Tejo. Menika wonten pamundutan caping gunung menika dipun caosi. Ngaten. Yo. Ora ketang klungsu-klungsu nek udub sindenku yo ben muni. Lah nggih, kula nggih kepengin menika sareng-sareng, mangke pun urutaken ben karo kenal, ada patah mengatakan tak kenal maka tak sayang. Sinten kemawon to ingkang pun kanthi Pak Dalang dalu menika? Menika anak kula wedok Tiwik saking Temanggung. Nggih, sing ngeler piyambak menika? Nggih, men Mbak Tiwik, Hana Pertiwi. Mbak Hana Pertiwi, semester berapa sayang? Semester 1. Ya, ambil jurusan apa? Seni Karawitan. Sing utak-utik iki pas menika sinten? Menika Mbak Agnes. Mbok nganggo mic. Nggih, Mbak Agnes. Ono mic turah ora kuwi? Wonten menika wong do ngatos dhewe-dhewe kok saiki. Oh, ayo kok mic kok dilingguhi lho. Engko nek nyetrum. Canong kok seneng nglingguhi mic. Eh dicekel Nes. Nah, aja dilingguhi ah. Iya. Enggak ketoke sing asmanipun Agnes. Sing sensi iki malah dalange. Ya asmanipun sinten, Dik? Nami kula Agnes. Saking pundi? Saking Pleret Bantul. Oh, Pleret Bantul. Nggih, yeah, menika anu nggih, masuk wilayah Palbatang, Palbatang. Palpapang mboten? Boten. Pleret kok Palbatang. Masuk pundi? Lah wong jenenge ora ngerti. Iki ngerti arah ora? Boten lho, kok mboten paham. Pleret ki daerah Kalasan. Lha kok malah saya adoh. Ngawur ana Pleret kok Kalasan. Ning bener kowe Mas Tejo, kuwi daerah Palbatang. Bapang. Tas sekolah? Kuliah. Kelas pinten? Oh, anu semester pinten? Semester 3. Oh, kuliahnya di mana? Anten Institut Seni Indonesia Yogyakarta. Disingkat? ISI. Wis ISI pirang sasi kuwi. Ki urung ISI ya, sing ISI kae. Ilmune oh ya ding, sing tengah tak takoni. ISI piro? Sampingipun sinten Mbak, asmanipun Mbak? Nggih, nami kula Rita. Rita. Iku sinten Rita Den apa Rita? Rita sinten? Rita Apriani. Oh Rita Apriani, masih lahir April iki. Rita Apriani. Semester pinten? Semester 7. Wonten ISI ugi? Nggih. Nggih, sandingipun menika sing bar bayan wingi kata iki. Apal kula iki. Mbak Tadin sugeng dalu, Mbak Tadin. Nggih, sugeng dalu Mas Tejo. Nggih, mboten pindah dalemipun. Dereng. Mbak Tadin nggih Bantul menika asli. Oh, ngawur to. Ngendi to? Wah. Sedayu. Duk. Pajangan. Duk. Lah ngendi? Sentolo. Oh, Sentolo. Sentolo. Iya. Sandingipun nuwun sewu gandeng sing meteng yo lenakoni alon-alon. Iya. Ning mbok yo ora cerak-cerak to. Asmane Pak Senta. Nami kula Wiwin. Wiwin. Nggih. Lima sing putih Pak Wiwin. Kula saking Magelang. Oh, Magelang. Tasih kuliah? Sampun lulus. Oh, nggih, awak bar meter sak dadi lulus pisan to. Pun Arumin ge isi ugi? Nggih. Nggih, pun isi limang sasi nggih. Nggih. Sandingipun, Mbak, Temanggung menika nggih. Sanes. Ira pundi? Pinggir. Pinggir Sleman. Oh, pinggir Sleman, jeh ingkang paling pinggir ya, Mbak. Asmanipun? Neti. Neti lah jenenge. Peniti. Eh. Peniti kata. Neti. Oh, Neti. Ingkang sandingipun? Wahyu. Mbak Wahyu saking pundi, Mbak? Berbah. Kita sik kuliah. Sampun lulus. Nggih, promien master pinter gene pun lulus. Sing menika tasik kuliah wonten pundi, Bu? Kowe engko nek dicakar lho. Kowe medeni kowe. Meneng-meneng. Mboten tak yuku dhewe kok medeni. Kemangsane kok nyakar niki niku mboten tau nyakar, gur nyok dilat. Dalu Mbak Yu, paringi sehat nggih Mbak Yu nggih kemik menika. Nggih, amin. Nggih, sing penting kesehatane dijogo. Laris dereke Pak Dalang laris iku kudu persiapan pengin teng Gunung Kidul kodanan to. Nggih. Tenapa-napa asmanipun? Nggih, kula pun Prastiwi. Prastiwi saking mriku. Saking mriku. Pundi? Yo nganggo jeneng masa. Ah bener kok ya. Kaya wong beda bocah saking pundi? Mereka. Loh, nah ini yang bener, yang jawabannya kuwi. Takonanmu yang salah. Nek kowe takon saking pundi dhek bener saking mriko. Nek dalemipun pundi dhek mesti ya alamat. Cocok. Mbak Prastiwi. Oleh takon ya petuk. Kula Notoyudan. Notoyudan. Wilayah pundi nika? Hmm? Mriko.
Noto Yudan. Mriko. Noto Yudan iki tunggale noto kursi kula dadi pamitan. Nuwun sewu Bunda. Nah, nek apa ne, Pak? Alon-alon. Alon-alon. Sing dalu Ibu. Nggih, sugeng dalu. Napa sumo kok kipasan? Nggih. Mbok kula kipasi putih mungkin adem kaya kula cokot. Padha kepanganan ora. Dadi iki nek sate ati kipasi adem gak dicokot. Mbok nyokot aku. Mah wedi aku wis nyokot pisan kowe malah dadi tetanus kok. Asmanipun Bunda? Nggih, kula Suciati. Bu Suciati, nggih. Sampun pinten taun Dalek Pak Dalang menika? Oh, suwe banget kuwi. Dalemipun pun tiyo. Kuwi ki lek nyindan ki ke jaman Pangeran Diponegoro perang kok. Berarti niki ngetos madheke Selarong. Daleme pundi kok dadi ora rampung? Daleme pundi, Bu? Kok nek tak terus sing putih sing mriko menak iki kok padha kok waris ya. Ya saiki putih daleme pun putih. Parang tritis. Ngandel ora. Alhamdulillah. Alhamdulillah akhirnya apa yang ku cari selama ini ketemu. Iki Bu Suciati. Kalau lakon anak takon bopo lan takon mbok. Heeh. Aku mbiyen larono perang tri berarti aku anake kae berarti ketemu iki. Ki bapake ono ngendi, Mbok? Aja tok tanduke to Mas Tejo kuwi iso nekat. Monggo ponatraken Caping Gunung menika kedah sedaya ngaturaken. Wiwit penyanyi dumugi ning Waranggana sedaya, wiwit ingkang saking Temanggung dumugi Parang Tritis nderek sedaya monggo. Mas Tejo. Aku urung ditakoni. Oh, kok njaluk ditakoni? Heeh. Omahmu ngringin apa watu? Aku sare cembe. Diajeng. Ngaku. Rumahnya mana? Rumahnya mana? Rumahku kono. Mana? Rumahnya mana? Kelas berapa? Nah, kok malah kowe jijiki to? Jiji. Menika Mbak Rini. Rini. Aku ya ejek kuliah. Kuliah wonten pundi, Dik? Kuliah wonten pundi? Es kopiar. Ana kuliah kok es kopiar. Lah kuwi do S1 S2 ngono. Aku nek kuliah tenan. Kuliahane ndi, Mas? Mas Tejo. Daleme ngendi, Mas? Gunung Kidul. Isih kuliah to, Mas? Neng ngendi, Mas? SKKP. Apa iki? Sekolah karepe ra karepe. Tejo, Mas Tejo ora sok ngapusi. Mbak Rini ora asline ora ngerti. Sekolah Mas Tejo. Oblas. Mbak ngerti le mangkat tok le mulih ra cetok. Dhe'e ya sarjana. Sarjana to? Kampuse jenenge PUKY. Apa iki? Pusat Urusan Kematian. Oh. Ya Allah, wis mayit kuwi. Heeh, nyuwun sewu. Praktek ae sesuk arepan. Monggo dinteng Sendro, Cok. Sendro, Cok. Pun abi saking pundi Mbak menawi ingkang saking Mbak Tiwi. Oh, Mbak Tiwi rumiyin nggih. Tiwi ingkang saking Temanggung. Ya. Sing apik no. Ya, rada dibelake kursine no, nunggu ben rada tegak, ku suarane iso kenceng tur seru. Ya. Ya. Saben bengi. Di gawai pinilih kabeh. Nyala. Ben roto dilemparke yo. Iso. Eh, timbangane turu sore. Kompak tenan. Ayo muni yo. Manu... Eh, timbangane turu sore. Ngono kuwi. Eh timbangane turu sore. Eh timbangane turu sore. Tindak neng Desa Bugel. Tindak neng Desa Bugel. Mirsani Limbok Cange. Mirsani Limbok Cange. Sindene komplit. Sindene komplit. Ana sing saka Temanggung. Ana sing saka Temanggung. Ana sing saka Parang Tritis. Ana sing saka Parang Tritis. Suarane awet-awet tenan. Yo, Mbak Agnes yang duduk di perkuliahan semester 3. 3. Yo. Yen memajang. Saya ngidul saya apik suarane. Mong karo jano. Geser meneh. Warga larase ya kompak, sindene ya kompak, klambine kompak seragam kabeh.
jarik seragam kabeh. Iki ya di anu. Seragam gur siji. Endi? Kelongane. Soale ngukur sirahe dhewe-dhewe. Iki ya ditukokke karo juragane. Lambine iki lho. Koyone yo. Kok koyone? Heeh. Oh, aku yo urung dadi rame. Wah, wis. Pati-pati. Ora kok ming seragam. Fresti wae tak tukokke kok. Bola balik dulungi Presti pak. Iya. Entah-entah ini, ini notane. Oh alah alah. Geser, iya. Mbak Rita. Apa ta? Yang kau nyon perso karo sing paling senior ya mbak. Ya. Mbak Tatin, sampun siap. Ponastami kipun, mangga. Mas, ayo roto mundur kisu jedot biasa ni. Iki nek nyuwara iso. Gue lah bagi nyuwara ni bujuk. Anggap aja sinden kuki panganane bubuk mercon awamnya. Tapi saya kemarin orang mat mapeti kan tu lo benar aling alingi aja nanda kejedotan no. Ya, ya tin. Jeblugi jenengan iki. Mesu. Kayak mesu kok ngono kae. Kayak batang remuk kayak gureme menawa. Sarwi. Wah, Prastiwi nganggo cunduk barang sirahe. Mbok kae cunduk gong kuwi. Kaya iso nyambari kancane. Oh tua aleman nganggo cunduk nih barang gayane niku ki jenenge aksesoris. Nah, gaul. Sinden niku kula niku jane sinden ku ra entuk aneh-aneh. Malah gelungan we tak kon sing model biyen rasa nganggo tikusan lurus kaya Wahyu kaya apik. Nggih, nggih. Wong pasti iki anake gedhe-gedhe nganggo cunduk kemayu. Ah, iki padha karo ngunekke aku. Cundukku dawa. Wah, aku wis sing cendake tunekke aku dawa. Kejane ring nyindir kowe kok temen ra. Ora, ora apa-apa, nek cendek mah tak unekke. Nek dawa aku masuk meneng wae kok. Nek dawa entuk? Entuk ora apa-apa. Ya sesuk cendek malah sok protes. Sesuk tak ganti kanggo mbang gedhang. Tuh. Pembak ya Bu Nen. Nah, coba ganti sing non sewu nembe bobot. Ayo. Mbak E, non sewu lan mawon. Kuwi panas udan terus bali neng tiwik. Parian kagem di sombugel. Ya. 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 Anes Udan. Ya ampuh ya. Parian balik teng Mbak Tiwi. Nggih, kagem dusun Bugel. Semua harus ada kaitannya dengan desa Bugel. Harus. Harus. Eneng gandeng jenenge ro desa Bugel. Ya, ayo. Ya. Ranggung. Ayo. Kowe kok tegel. Kowe kok tegel. Terus. Ngapusi aku. Ngapusi aku. Terus. Warga Bugel. Warga Bugel kok ngapusi aku. Aurung rampung kok ya. Aurung tak kira ngono kok ya. Ya warga Bugel. Mugi tambah maju. Amin. Nuwun sewu Pak Haji Surati makai pun tambahi ra ketang 10.000 nggih panasake meneh. Pak Haji ya yo pas bang bener gitu lek Maria. Ya coba. Agnes. Agnes, Agnes. Ayo. Kowe kok tegel. Ayo. Mangan sambel. Kok mangan sambel nek iki.
lombok elimo. Wah, pedes banget. Warga buka tansah bagyo mulya. Amin. Wah, ayo Rita. Pinter-pinter ayo Pak Rita, ayo ngarep sambel. Mangan saus, mangan kecap. Bentuke gedhe. Wah. Bentuke gedhe wis rada iki wis. Rada yeah. Kidul sithik kan parang tritis wis bubrah iki kok jelas. Terus kidul wis rada gedhe iki. Bentuke gedhe. Ning rada bujil. Ya iki. Ye nyindir dalange ye. Iye. Udah nek lho, jare rada gedhe ning bentuke bujil. Senengane kok medhoti. Yeah. Di rumah keseh. Iya, yeah, terus. Mugi lancar rejekine sedaya warga bugel. Amin. Sip, nggih. Nuwun sewu tiga rumiyin, nuwun sewu nggih Mbak Cange, tiga rumiyin jenengan nuwun sewu nggih anggenipun mirsani Depok rada miring sithik. Jenengan pirsani barisane Mbak Tatin mengidul. Niko raine pun cut kita do mikir parian niko. Lho kajenge men do nganu men do mikir sinden ki aja ming terus nembang tok ning kadang kala golek punya kreativitas. Iya betul. Betul sekali. Kala dene mahasiswa kok mahasiswi. Ayo Din. Ayo. Yo. Iki. Tuku pecel. Wow. Ini pokoke sing wis dienggo kancane ora iso ora iso ora entuk dienggo liyane, ya. Ya tuku pecel bener ki wis apa mau? Ngapusi kok tegel kowe. Sambel kowe. Bujel kayak kowe tuku pecel ayo ngidul parang titis tuku kloso ayo. Ayo siap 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 ayo ayo tuku pecel cacahe 6 cacahe 6 mugi warga mbukel ayam tentara sip ya yeah, ngidul ngidul ya yeah. Iki mengkari ana mengkari siji tegel pecel anu apa jeneng iki bujel arep apa sambel, kowe pecel. Iki mung kari siji. Menapa? Win udel. Apel ya kena. Apel ya kena. Mangan apel. Ya ra tenan. Wah, iki mau nek ra tak kandhani mesti mangan udel lho wisane. Ki ngawur wae. Ya, sesuk ana ana daharan anu kok udel goreng crispy mesti ana kok. Terus? Apele Malang. Wah, mangan apel apele Malang. Sehat ya. Suraning bukel do nanggap wayang. Ya. Gas gadras. Ya. Wis kaya entek, kaya entek iki. Tekan ketoke udel tenan iki kayane ya. Ya. Tuku sedel. Wah. Apik. Iki ketane tukang bengkel pit jelas iki. Terus? Tuku sedel nih kok. Warnane coklat. Wah, warnane coklat. Warga mbukel sehat walafiat. Ya, ya cocok. Saya ngidul, saya judek. Ayo. Ayo, ayo mbak. Ayo, putih beri kau. Oh ya Allah, mas aku ngidul, sorry pak. Geng. Mas aku ngidul. Ya, kulon, betul kulon, ayo. Ora ngerti mas arahe radong mas. Tenin. Ayo. Tahu magel. Apa? Tahu magel. Tahu magel. Mesti rung dong jenengan tahu magel napa? Dereng pirsa? Tahu rung dadi. Tahu magel ku sing kenul-kenul niku jenenge tahu magel. Oh, sing ora mateng ora mentah ora. Nah, niku lho. Aja tahu. Lah napa niku? Telo. Nek telo ki kabeh piyai pirsa nek tahu magel ki arang-arang. Telo magel. Ngono. Ngono ta. Ya tahu ya wis akarmu lah malah bingung malah. Tuku janggel. Oh, tuku janggel sidane. Dimasak ro tempe. Wah, sapa sing arep doyan kuwi? Ya sakarmu terus. Warga mbukel. Heeh. Guyub wargane. Guyub wargane. Amin. Monggo Mbak Yu kula, Mbak Yu Prastiwi. Mbak Pras. Nah, iki kelakon mangan udel tenan nek iki. Yakin nek aku ora tanggung pokoke. Ya, ora tanggung ayo udele dadi ditutupi yo. Wis urusana wis Mas Tejo urusana aku. Aku wis aku ora iso ngayati wis tak nyerak mriki tak nyetorke udel.
Ayo Mbak Pras. Boyokku pegel. Hah, ora sida wedelku apa yuk. Boyokku pegel kok jebule. Boyokku pegel. Terus arep garap sari. Ya, ya. Jujur ra iki? Heeh, tenan lho. Mboten sah wis gek omong. Malah ceramah. Turhat. Mungkin. Mugi dusun bugel. Desa. Nggih, desa bugel. Tansah lestari salami-lami. Ana parikan kok kalimate akeh banget. Ajare sampean sing dawi. Ora nek ora raya rada kepedhot-pedhote ora penak banget lho. Dadine boyokku pegel. Arep garap sari. Mugo-mugo dusun bugel, desa bugel. Tapi mau lestari salami-lami. Lestari lasala salami-lami. Ayo jenenge yo karep dhewe kados iki parang tetes sampun siap. Ibu monggo nek niki jelas betul lho Mbak Cange ngoten panggung. Piyai sepuh iki parikane mesti mentes. Biasane. Tuku bekel. Wah. Kok utel mboten metu yo. Terus cacahe 5. Warga bugel kerto raharjo. Ya bagus. Sip, mantap Pak Jan. Iki pancen menika menawi kula nyuwun tulung penonton setunggal mawon wonten sek wani. Wani? Kok kaya dia nggih sek wani. Mriku tengah wonten parikan siji mawon sing apik ora padha kancane. Sing ana kaitane karo bugel. Ngetokke utel. Tunjuk jari. Ngetokke utel. Mboten. Parikan kok ngetokne utel. Ayo, kowe entuk hadiah saking kula. Ayo. Mani mboten, wingking. Wingking mani mboten. Sik lenggah. Khusus sing duduk menti syuting gampang. Kemase lah gur pindah tak kira ngajong. Wonten mboten, halo. Monggo, Bu. Mas Tejo niku lomo lho, engko tak metu. Sing ajeng. Ayo. Iki lho. Perkenalan siapa namanya, rumahnya mana, ada enggak? Iki lho samping. Jangan, kita harapkan yang depan aja, yang depan panggung dulu, coba. Yang arep panggung, ayo, mosok piyai sak meneh kae gak ono sing iso parian. Monggo, batu mo, bat tinggi, batu roe. Hei! Ini kok tau mau batu mo, tak walet. Walah. Nonton batan, bapak ibu. Letawa malah nyemelangi. Gue sing ngajeng kok kasih jatah juga, tapi kalau pengen sing ngajeng mriku setunggal mawon. Soko-soko sing sepo tapi kreatif. Monggo, Bu. Mboten, Pak. Oke, sik. Tak majurono. Iya. Nggih. Sik, Pak. Nah, sing jaketan. Pak, jumeneng, Pak. Nuwun sewu, Bapak Ibu, nuwun sewu, Bapak Ibu, nuwun sewu. Ya. Ketoke le supir rong mari kasih sarungan. Nggih. Nuwun sewu Bapak nggih, ngapunten. Nggih. Nama siapa? Alamatnya dari mana? Pak Wasito. Dari Desa Kembangan. Kerembangan. Ya. Kerembangan itu masuk dapilnya Pak Edi, betul? Masuk dapilnya. Oke, didukung nggih. Ya. Kok tak jaluke tenang wae diae. Tak kira kene arep ngenai. Kuwi purnawani menawa wae. Parian, Pak. Iya, Pak. Udah gawa. Weh. Wah, tersinggung. Jajar sampean iku tersinggung. Ditare jiwa. Waduh. Apa? Wong muga padha rasa-rasa. Ya. Iya. Iso dibaleni serot galon aja karo ndredek. Berani, Mas. Udah gawa. Gitare siwa warga mugel kabeh nukung Pak Edi Priyono. Wah edan iso mulak malik jawabane. Nggih. Sapa ki asmane mau sapa? Asmane wis mari kari pilek iki ketok. Nggih, matur nuwun ya Pak tadi ae Pak. Nggih. Monggo mundur Bapak ya. Oke ya. Matur nuwun. Tenang wae. Kurang no mboten? Isih kurang ora? Kurang. Pak Priyono tanggung jawab nggih jenenge. Matur nuwun. Ini membuktikan bahwa warga masyarakat Bugel kreatif sedoyo dan suka dengan budaya. Tepuk tangan buat Bugel.
Sik, kok gantian. Kok permainane nang meneh tenang wae. Iki ana sing ngocang-ngacung ket mau? Sing ndi sing ngacung? Ngono kuwi? Ana kan ngendi-ngendi? Oh, Pak Ci, Pak Ci. Majurine bakale kula mriku, maju mriki. Ha. Ngene, kene. Nggih. Rapopo wong mancane entuk 100 kok. Iya, iya, iya. Ya asmane ten, lah kok ora nganggo serendal ki kepiye kok iki? Oh, ditinggal mriku kok. Ya asmane. Peguk. Peguk. Bapak dalempun pundi? Ngesti aso. Ngesti aso. Masuk dapilnya Pak Pri mboten Pak Edi? Masuk dapile Pak Pri. Pak Pri juga. Nggih pun dukung nggih. Dukung pangestunipun nggih. Nggih, oke, tarikan. Monggo, Pak. Loro amandel. Hah? Loro amandel. Ya maklum wis tuwa ki penyakitan biasa. Terus, Pak. Rakyat mudel nangga Pak Sino. Loh. Loh iki iki kudune cacat tibane iki nek ii kabeh. Loro amandel. Loro amandel. Terus, terus pisan meneh. Wong begel partel-partel. Loh. Pripun, Pak? Wis. Wong begel partel-partel. Partel-partel. Wis tanggung jawab kowe Mas Tejo karepmu. Nggih. Ampun iki ya tetep tak caosi gandeng ya ora apik ya 10.000 ya Lek. Ora apik ya. Oh, rambuté wis putih kok dile. Ngapunten muridé parinem iki 50. Nggih. Wo. Monggo Bu Pras. Wo, kagem Bu Pras. Monggo wakilipun Pak Dopo ya. Oh, nggih. Matur nuwun. Salamane ngene. Hooe. Jape mete. Nuwun nggih, loro amandel, warga bugel ketel-ketel. Nah, monggo Mas Dijot. Panas sudan hutan panas lengaling-aling-aling ping caping gunung. Ayo kanca-kanca bareng yuk. Pak sedaya miso ini sak menika nadyan sato lanang heno maneh banyu napa Mas? Kersanipun tambah kreatif kaya men menika hanya wawasan saja mengke menawi saged lebih oke menika teni boten napa-napa. Karepe niki ngajeng langgame slendro pas dangdute ku diwali ning pelok. Dadine barang. Dadine piye? Napa barang derek? Nggih. Ya nggih. Nggih. Oke, kanca-kanca warga laras langgame slendro dangdute diwali ajeng pelok nem napa barang. Oke. Dadine ditekan ke kompak. Apa iki? Slepok. Iki selepok, sering dulu pelak. Ayo, kantor para kanca, caping gunung. Ayo Mbak. Dek zaman berjo bangun jurangnya.
apa lali neng gunung tak jadongi sego sego pun desa yo blandrang. Nggih. Iya. Mengke ndak lampane mboten kecepeng. Manut damar mancung cinupet. Nggih. Iya, kripik gedang kripik telo sithik edang waton rata. Ngono ya, Mak. Iya. Diteruske riyen lakone panjenengan kasuwun sumene sawetawis. Iya, iya. Mbak Rini yo katon sumene sawetara. Iya, iya, Mak, iya. Gandane kang sekar gadong miwah kembang kembang menor kang esmu arum winor wan yoto yotan kati kusumo mangambar ambar kuku sing tupaku melun kelun katiku sumolir mego mimbo batoro aja turu sore kaki ana dewa nganglang jagat nyangkeng bokor kencanane isine tungo tetulak wong melek sabar nari
limo yo iku bagianipun. Oh,